lawas peneh iki nek wis 5 tahun. Dalang pramuka tok sing guyu liyane rene sing guyu. Mas Dalang ini ki saged dijob niki. Oh jeno. Job-joban. Lah niki aneh kerawitan napa kok? Sisan Mas, sisan. Apa? Tanggal loro ya Mas ya? Nggih. Tanggal loro sesuk kosong mboten? Lah, empun sing tanggal loro to. Tanggal loro sesuk sasi sesuk Desember. Kosong lho. Kosong. Nggih pun bayar listrik jo lali nggih. Bayar listrik. Nggih Mas, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kerawitan ten mriki nggih jenengan. Mboten, kula wonten mriki nyepeng sanggar. Oh sanggar. Nggih, sanggar tari. Oh nggih. Sedaya nek warga Gentong niki insyaallah sampun apalah. Jenengan percaya ora? Ora percaya blas. Sampeyan percaya pelatih tari? Aku ora percaya. Ayo. Lho nek kono sing ngendika ya kudu percaya. Oh kudu percaya. Kudu percaya. Positif Mas Gareng masalahipun menate napa buka teng napa niku? YouTube kula dadi nika sing masuk dibuka, dijujuk terus dibuak. Nah, apa ora bali mulih. Ning ora usah wong kula niki gratis niki. Oh nggih, tresno kalih piyambak. Tresno kalih budaya. Nggih, berarti mboten mikir uang dulu nggih. Mboten. Mikirnya uang sekarang berarti nggih. Sing penting kula niku dangu mboten ketemu kalian Pak Dalang niku kula nekat mriki. Sing nomor kalih nggih pikantuk bel kalih kadang-kadang saking Mas Tanto kersanipun derek nggih matur nuwun ketemu kalih Bu Kartika niki sing bantu kula wonten ing Menanggal Surabaya rumiyin nggih Bu Kartika niki. Oh bantu napa niku Mas? Bantu wujudipun nggih peralatan kaki kebudayaan. Oh iya nggih bantuan. Nggih nggih nggih. Nggih monggo Mas sekalian Bu Kartika ngersakne lagu napa? Lagunipun sing kekinian juga bisa. Monggo. Niki pun kencanan kalih dulur wedok niki. Oh nggih, kali busunya anu Bu Tutik. Busunya. Minta koplo. Oke, Ya. apa itu lagunya? Minta dikoplo. Oh iya. Karena Bu Ini sukanya yang koplo-koplo. Iya. Yang hot-hot. Iya. Apa itu lagunya? Puspitanala? Biar semangat. Puspitanala? Apa? Apa Bu? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, biasanya kalau rambut panjang itu identik dengan rock lagunya ya. Oh ya, rock. Rock. Kula kalih Bu Kartika nanti dancer mawon. Lah mengke Bu Mbak Tutik ingkang vokalipun kalih Mas Gareng. Iya. Mas Bodat berdua boleh ya? Boleh. Kalian Mbak Uun. Boleh ya, kali Mbak Uun. Kajengnya malah ini. Iya. Kusuma Wijaya. Oke. Monggo Bunar. Monggo Bunda Uun niku memang timbali Bunda. Bunar. Naga Bunar nih. Engko isu-isuan biasanya ngadu kacamata. Apa bertiga pisan sama itu diminta bertiga sama boleh sama Mbak Neha? Ya, Mbak Neha. Atau semuanya boleh semuanya. Ben fungsi paru-paru nih. Yogo boleh? Lanangan gopo pahit. Sia-sia loh. Oke. Bojone lanang loh. Napa? Iki bojone lanang jo sia-sia karo yoga lanang loh, Mas Gareng. Oh wis ganti toh? Ben wedok kok bojone kok. Ya ora. Nggih, Kusuma Wijaya nggih. Siap. Nggih, monggo dados Kusuma Wijaya. Ayo. Puspita ing Taman Sari manglung manung sewangi kawan wulan dendadari Nambang sasmito sang kumbang lawayan rangsang mutu sarine dambat Mama Teresa Jroning ati kang suci